Ayo. Jare kowe kondang Digdaya. Saiki kowe iso maju mungsuh. Susarmo sing dhisik mbok erang-erang, saiki aku arep genti ngerang-erang kowe. Aku arep ngejloke jenengmu ning ngarepe kawulamu ya. Endi sing jare ratu masuk Ratu Wirata iki Digdaya. Ratu Wirata Digdaya ning ngasih iki mengko klekus, ngasih iki mengko klekus, isin didelok kawula sepirang-pirang cangkem. Ora iso sambat apa wis saiki. Wis kalah saka tanganku. Ayo. Susarmo aku patenono. Aja mung tok kaya ngenekke aku patenono Susarmo. Urung marem nek urung ngerang-ngerang kowe ning ngarepe kawulamu Durgandana. Oi yo. Yo, mutar kowe Mas Kopati. Oh. Paman, wonten timbalan nggih. Menika sinten? Kok wonten Nalendra ingkang rawuh wonten ing Praja Ngastina menawi kula sawang menawi kula tingali kok katon sumringah pasuryanipun. Lah kirangan kula piyambak mboten ngertos. Wong kala wau niku kula dangu kok malah sajak nilang-nilingi ningali cagak wonten kraton negari Ngastina menika sinambi nyebut iki jati sing tak goleki. Sajakipun menika wong katrok nggih sampun dipun paringi 10.000 mawon gek kan minggat. Wong kere niki Nalendra kere. Mangke rumiyin kula nedya andangu inggih sampun. Ingkang baken kula sampun emut-emut, kula sampun elik-elik kalian Paduka. Nek ngantos Nalendra menika mangke namung badhe bebudhek banyu bening kawontenan wonten negari Ngastina, kula mboten badhe melu-melu. Panjenengan ugi mboten kula cak. Modar ora dicak karo anak Prabu Duryudana. Apa mula kuwi senengane wong aja sok ngembe. Wong ki senengane aja sok waton ngucap. Syukur sisan kowe. Sebrakanmu 700 rong kok balekke. Sesuk to Kakang Durna iki bodo-bodo suasana lebaran kaya ngene kudune ngapura di ngapuran. Ora. Hutang tetaplah hutang. Harus dibayar. Ya wis, nggih mpun Kakang Durna. Kisana panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulipun? Lan sampun tambuh lan sampun kinten kula menika tambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalendra saking pundi lan sinten jejulipun Kisana? Oh. Nunamit pasang limantabit nebine kula duni jumawing tawang-tawang linepatno ing tolak manuk. Anu kepareng padukane bali dumateng wiswanipun ingkang rayi Koko Prabu. Mangke rumiyin paduka nimbali kula mawi sebutan Koko Prabu. Menapa kula sampun nate tambuh lan sampun nate srawung lawan sing ngandika. Lho. Piye to ki? Kula nuwun sewu Koko Prabu. Menapa paduka supe kaliyan ingkang rayi ing Trigarta? Lan kenging menapa paduka kok basa karo adine mboten wonten jamak lumrahipun. Nalendra ing Trigarta sapa? Kula ingkang rayi paduka pun Prabu Susarmo. Prabu Susarmo kasinggihan mekaten. Wigatos kula sowan wonten negari Ngastina menika cekak aos bloko suta blakotang terus terang nggih mawon. Sowan kula menika namung badhe nakyenaken kondhangipun negari Ngastina. Ingkang minangka dados negara sugih her bondo bandu sentana bebasan jagat menika namung negari Ngastina ingkang wenang ngregem jagat. Nalendranipun sugih bondo bandu, sugih bondo ateges, sugih harta benda.
Sugih Bandu ateges Nalendra ingkang Ababala Raja. Paduka menika rencangipun kathah, rawangipun Nalendra kathah. Para Nalendra sak donya sak ngalam donya menika samya sumuyut marang ngersa Paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Duryudana. Menika matur nuwun Kisana. Nanging kuciwaning manah. Kuciwaning manah kula kecewa, kula gelo. Kabar kula wau namung kandhek wonten ing pangucap. Namung ngayawara awit wonten negari ingkang langkung kuncara ingkang langkung biruwa pertahananipun menika tentara sitok menika tenaga kuda 1000 mila mboten baen-baen menika negari ngendi sing iso ngungkuli kuncarane negara Ngastina aja blawanan ucapmu ngendi negara sing ngungkuli negara Ngastina. Kula matur panjenengan mboten duka. Ora. Kok sik mambu long mercon lombok. Ana bocah uripke apa ya? Kakang Durna kuwi senengane ora. Mbok Wisna Durna iki rembug wigati kok senengane gagas njaba. Kraton mambu obat mercon. Mbok Wisna Kakang Durna ora ngono kuwi. Mboten sanes negari ingkang kula wastani ingkang kula sebut saged anglangkungi kuncaraning Praja Negari Ngastina menika mboten sanes negari ing Wirata. Ning ampun kuwatos, ampun kuwatos. Kula sagah mbiyantu negari Ngastina gelar jajahan, negari Ngastina saged unggul anjaing bawana menawi Paduka kersa gelar jajahan manunggal kan negari kawula Wadyabala ing Trigarta ngebak Pancabaka negari Wirata sinuwun Wiladala. Wiladala nggih putu Prabu mengko dhisik yen to arep ngepuk marang negara Wirata yen miturutipun eyang gawe nawala penantang perang luwih dhisik mboten sah damel nawala penantang perang. Kula menika Nalendra, kula menika mboten jirih getih wedi mati. Prabu Sarmo, ora usah suwe-suwe. Gage ketapke Wadyabala saka negara Mulan Seku para Kurawa tumuju menyang negari Wirata. Kula sagah mawon, nanging kedah wonten syarat dan ketentuan berlaku. Sranane kudu kepiye? Paduka kedah saged sumuyut ngayomi kawula sak negari kula kalebet kula. Mergo dalu niki kula mboten entuk jatah. Estu kanca-kanca ugi sampun ca iki sambatan wis ayus. Ora aku keplake. Iki jak nyambut gawe ibadah budaya hitung-hitung bodo. Iki taun iki awake dhewe ngamal ibadah budaya. Kanca-kanca Wadyabala kula nggih sampun samapta ing gati sawe going di. Kula nuwun sewu lho nggih anak Prabu Duryudana. Negari ing Wirata menika gadah senopati 3 gul-guling perang. Sepisan rupa Kenca karupa kalian Raja Mala, rajaning Memala. Menawi bab perkawis niku panjenengan mboten sah kuwatir. 3 hari kapungkur rupa Kenca rupa lan Raja Mala menika sampun sirna margalayu awit saking pangreka dayanipun ingkang rayipun Prabu Susarwa ing Trigarta. Dados Paduka menika mboten sah kuwatir menawi sak mangke Wadyabala Paduka saking negari Ngastina miwah saking negari Trigarta bakale kawon. Sebab ing sak mangke kula badhe ngerang-ngerang Nalendra Wirata. Janji ratu mus ucapura babat ndasmu. Diucape wong tuwa sing isane mung menehi iku partikel mung genah ketok mung gawe karti sampe kene ora gelem nandangi iki sawangan Prabu Susarmo
gelem nandangi gelem ngewangi Duryudana. Ayo ora usah suwe-suwe Prabu Susarmo kebyake Wadyabala saka negara Trigarta lan Ngastina. Sumawi kula dherekaken sinuwun. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu wayah Bathara jagat. Anakku Sita padha raja sak martamu anggonmu ngadhep ana ngersaning pun Rama nggih. Cah bagus anakku Sita. Paula nunuk niki nunamit pasang limantabe tinebena ngeloduni dumawing tawang tumang Kanjeng Rama Prabu Masawati inggih Rama Prabu Durgandana. Kepareng patuku amiji dumateng wiswanipun ingkang putra pun Seta Rama Prabu. Wilujeng bisawan kula dinten sakmenika mboten manggalangan setunggal menapa kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Iya. Kowe atur bekti kelawan wong tuwa ora pangestu wong tuwa wae tampanana nggih Seta. Kula pundi akri dadosaken jimat paribe ndayanane kasantosan. Apa dene utara nggih anakku cah bagus. Padha kanthi raharja sak pisawanmu nggih. Tansah pinayunganing kawidadane ring Sambikala sowan kula Kanjeng Rama Prabu. Wonten ngarsa paduka wonten ing kraton negaring Wirata dinten sakmenika. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu Sandapada paduka Kanjeng Rama Prabu Durgandana iki Kanjeng Rama Prabu Maswapati. Ya. Wong tuwa mung bisa mengestoni dene sembahmu wis ndak tampa. Anakku lanang Seta lan Utara prayogakna nggone lenggah. Sampun mboten kerang prayogi. Sampun mboten kerang prayogi Kanjeng Rama. Salindri, aja kaget sira ingsun awi, ingsun timbali ana ing kraton negara Wirata dina sakmengko iki. Salindri, ngono namit pasang kelimantabe dinebehna ing laduni dumawahing tawang towang sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Salindri diagung pangaksami. Ya. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa pangestuku wae tampanana ya Salindri. Inggih kula pundi nggo jimat. Gusti Seta bekti kula kunjuk. Ya Salindri tak tampa. Gusti Raden Utara bekti kula kunjuk. Ya Salindri tak tampa. Prayogan nggon mulungguh. Inggih. Namung paduka Raden Utara ingkang peduli kalian kula. Iya. Ya pancen senajan to ora ana rasa apa-apa, nanging lumrahe yen to ana dayah kuwi kudu diprayogake lungguhe. Inggih, jebul kula sing kegeeran. Nggih. Salindri, wonten dawuh sinuwun. Aja kaget, kaduk ati kajeron penampa. Kowe tak timbal ning kraton Wirata dina samengko iki ora liya wigati aku mung bakal ngrembug babakan 3 dina kepungkur patine anakku 3. Adikku 3 cacahe. Adikku rupa kenca-kenca Karapa lan Raja Mala. Kabar ngendikake yen to patine adikku katelune kuwi mau disababake saka kowe. Ngono to Salindri. Jajal saiki critakno larah-larahe. Inggih menapa kula mboten badhe pun dukani. Ora. Malah yen to kowe gelem bloko kelawan panjenengan ingsun malah bombong. Tur meneh jeneng sira Salindri anggone ngabdi ana ing kraton Wirata iki berarti pancen setya bekti lawan Ratu Gustine. Inggih sinuwun kepareng kula badhe matur lepat atur diagung pangaksami. Dari kala semanten wonten ing wanci tabuh setunggal dalu tawi tabuh setunggal enjang kula dipun prepeki dening Raden Rupa Kenca kalian Raden Kenca Karupa. Kamangka kula mboten nyegat tindakipun Raden Rupa Kenca kalian Kenca Karupa, nanging piyambakipun rumaos dipun cegat dening kula. Kamangka kula menika namung badhe wangsul dhateng griya kula sinuwun. Banjur adikku Rupa Kenca lan Kenca Karupa matur apa kelawan kowe? Dawuh apa kelawan sira? Dawuhipun
piyambakipun ngaturaken raos tresna kamangka nembe sepisan pepanggihan. Kula piyambak ugi bingung karonten kula menika ugi sampun gadah semah. Semah kula inggih Gandharwa ingkang tunggu pojok beteng iring kidul wetan kratoning Wirata sinuwun dumadakan panjenenganipun Raden Rupa Kenca kaliyan Kencaka Rupa ngluruk wonten ing pojok beteng sisih kidul wetan mboten nginten babar pisan mboten mangertos sangkan paraning bilai Raden Rupa Kenca kaliyan Raden Kencaka Rupa sampun mboten wonten sinuwun. Caca montap lir kinentap duka yayasinipi netra kocak ngundarandin oh edan nek pancen ngono pancen bener kabar akeh ngendikake yen to patine adiku Rupa Kenca lan Kencaka Rupa kuwi merga saka patrape bojomu sing awujud Gandharwa Salindri. Aku ora nrimake aku bakal matrapi Pidonapati karo kowe Salindri. Aduh sinuwun kula sampun dipun pidana mati jalaran kowe pancen sing dadekake jalaran patine adiku kelorone bojomu sing wis mateni adiku lorone nanging kula mboten matur utawi mboten utusan kalian semah kula menawi kula ken mejahi dening Raden Rupa Kenca Kencaka Rupa ora kleru ya kleru wong luput ya kudu dipatrapi pidana Seta lan Utara wonten balan patrapana pidana pati lawan Salindri sinuwun nyuwun pengayoman sinuwun kula nyuwun pangenteng kula sampun dipun pejahi sinuwun lho kok nyekel sikil iki kepiye karepe lehmu nyekel sikil marai tratapan Salindri edan paduka mboten kersa paring pengenteng-enteng dumateng kawula njur kowe njaluk kepiye kula nyuwun supados kula mboten dipun matrapi pidana mati awet kula mboten mangertosi kados pundi larah-larahipun kenging menapa semah kula saged mejahi dening Raden Rupa Kenca kaliyan Raden Kencaka Rupa menapa panjenengan mboten terharu kalih nasib kula niki tiyang mboten gadah ngabdi wonten ngersanipun Gusti Ayu Utari menika kula pados pangupa jiwa kenging menapa paduka malah mejahi kula ingkang mboten wonten luputipun ambok ingkang nganggep lepat menika semah kula ingkang dipun matrapi pidana inggih semah kula panjenengan menika nalendra ingkang kados pundi sinuwun isen aku isen wah edan kok iso isen aku ya Salindri bareng tak petang tak gelar tak gulung lah kok aku malah apa kuwi mau terharu karo dalan uripmu lelakon uripmu inggih kula matur nggih napa njur kowe njaluk pengenteng-enteng kepiye kula sampun ngantos dipun pejahi ya kowe ora arep tak pateni ning kowe kudu lunga saka negara Wirata. Kudu lunga saiki mundhak ngreget-ngregeti kanan negara Wirata. Kula nyuwun inah 3 dinten. Lho. Ngenyang-ngenyang mulur-mulur iki karepe piye to iki? Inah 3 dina arep kok nggo ngopo? Kula badhe nagih utang dhateng rencang-rencang kula.
Kowe adol apa kowe? Kula sadyan lisah wangi. Ingkang namipun juang dereng pun lunasi kalian kula. Ya wis, ya wis. Kalian kula ugi badhe nyuwun pamit dumateng Gusti Utari. Yo. Wis, gage minggat. Aku ra sudi weruh rupamu. Salindri minggat to, Salindri. Nyuwun pamit suwun. Ngantos paripurna ingkang sami mbal wacana kang saruwe geger njaba sang patih Nirbita sinuwun ketiwasan sinuwun. Ngaturaken ketiwasan bilih kawontenan negari ing Wirata sampun geger patih Nirbita. Kahanan Wirata geger kepiye? Wonten sakjawining kraton katingal wadyabala saking negari ing Trigarta ngamuk punggung gepuk wakul baya mangap den biyantu dening wadyabala saking negari Ngastina sinuwun ketiwasan sinuwun iblis lanat. Edan. Ya, mudeng. Pancen iki kabeh pokale Susarmaya. Nirbita, wonten timbalan kepyakmu barisaning para wadyabala. Seta lan kowe utara. Seta kowe maju campu ing perang. Ndika dawuh. Utara singitna adimu Utari. Ngestaken dawuh. Susarma tak trajange dhewe, aku pengen ngirang-ngirang Prabu Susarma Malang. Ayo amo. Ayo kepo. Yo. Ayo, ya.
Os. Wah. Oh. Ana patih, ana wae. Negara ora nek patih ya komplang. Ya. Manut. Manut karo omong apa manut. Wadyabala saka negara Ngrigarta. Wis seru tak takon kowe. Sawangan wadyabalaku kae cekelane gendul kabeh. Siap nggasak negaramu Wiradaya. Di para Bumasawa pati kena tutukane botol. Langka ana bathange patih nirbita. Wah, sombong sumbar mangwuh. Wah, mati ning aku keparat. Yo, oh, play. Hot, kaya. Boh, boy. Mati aku. Oh. Hot. Yot. Boy. Yo. Oh, boy. Oh. Ay, oh, ayalah, ay, oh, not, ayalah, ay, ay, ay.
to. Iya. Ngamuk punggung wadya bal aku mbok gulung kabeh karemu piye? Aku ora nrimake. Aku kudu bela pati. Ayo ngantemo. Hoi. Bot. Ayalah. Oh. Waduh. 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 Wah. Wah. Bot. Oh. Mburi nyambut gawe. Yo! Boy! Oh! Iblis lanat keparat murang toto we wadya bala murang genah kabeh. Kok iso wadya Pulaska Negara Trigarta kalah kabeh wedyan. Sing padha wadya balaku sing berkerumun dipanah kalah kabeh edan. Wis ora sane sing do maju iki biantengi nak maju dhewe. Oh. Oh, Susarmo, ya kowe sing tak enteni. Yo, hai. Oh. Mas Bupati. Yo. Yoi. Ayo. Jare kowe kondang digdaya. Saiki kowe iso maju mungsuh. Susarmo sing dhisik mbok erang-erang, saiki aku arep genting erang-erang kowe. Aku arep ngejloke jenengmu ning ngarepe kawulamu ya. Endi sing jare ratu masuk Ratu Wirata iki digdaya. Ratu Wirata digdaya ning ngasih iki mengko klekus, ngasih iki mengko klekus isin didelok kawula sepirang-pirang cangkem. Hei. Jebul ya iso ngeplak barang iso wae. Cangkemmu ngomong ora tatanan. Iki arep ratu Mas Wopat Ratu Wirata. Wis tuwa. Mbok anggap wis tuwa ning aku isih digdaya. Digdayamu sepira? Adimu telu wis mudyar kabeh. Rupa Kenca Karupa. Raja Mala mudyar kabeh. Kowe saiki wis ora duwe daya ayo. Nungkula kowe tak bondo negaramu tak kuwasai. Ayo. Negaramu tak bedah langka ana bathange Prabu Masawapati Yudrugandana. Ah, seret kreta mbok dawemu. Ah. Bye. Yo. Oi. Oh ya. Dicare digdaya kaya ngene iki. Kaya ngene kok digdaya apane? Digdaya apane? Yot. Oi ya, goyang le. Oi.
kecekel ratune kaya ngene iki. Kecekel wis saiki ya. Antempi. Geret mbuh dadimu. Oi. Mati ha. Oh. Ora iso sambat popo wis saiki. Wis kalah saka tanganku. Ayo. Susarma aku patenono. Aja mung tok kaya ngenekke aku patenono Susarma. Hah. Urung marem nek urung ngerang-ngerang kowe ning ngarepe kawula-kawulamu Durgandana. Oi yo. Yo, mutar kowe Mas Bupati. Oh. Sinuwun Prabu Maswapati kapikuting mungsuh Balawa aku njaluk tulung. Mlayu nangis ning apa? Balawa kae ratu Gustine awake dhewe sinuwun Prabu Durgandana. Kapikuting mungsuh kae saiki sengsara nasibe uripe Balawa. Diseret kereta dening Prabu Susarma. Balawa tulungana kae ratu Gustine awake dhewe. Gah lulu kena ngopo diwegah? Aku ya weruh nek Mas Bupati diseret nganggo kereta dibondo. Seret kereta diubengke negara Wirata. Aku weruh ning aku meneng bae. Sababe apa di? Awake dhewe iki kawula wajibe ngabekti karo ratu Gustine awake dhewe. Awake dhewe kudune matur nuwun merga awake dhewe wis mangan banyu lan wulu wektu saka negara ing Wirata. Awake dhewe kudu bela pati kelawan sinuwun Prabu Maswapati. Rasuti. Wah, aku ora diwenang apa-apa. Aku ora duwe wenang. Aku ora duwe wenang tumrap negara Wirata merga pancen aku dudu nayaka Raja Wirata. Balawa njaluk tulung Balawa. Wah, kowe mung genteni aku nylentem sedhela kowe. Njur kaya ngono Balawa. Aku gak maju sebabe aku ora dimenang. Ora diwenang tumrap negara Wirata, ora duwe wenang tumrap kraton Wirata. Ya wis aku tak mangkat dhewe, Kanggo. Macesmu kuwi. Culek. Wah. Lho iki. Kena ngopo aku arep mangkat kok penggak. Ora oleh kuwi.
Awake dhewe iki mung wong pribumi, ora duwe wenang apa-apa. Tumrap keraton Kaprajan Wirata. Nanging nasamu ki kepiye? Kawula ora ngerti dilabuhi. Biarin apa? Kowe ora gelem maju, aku tak sing maju. Anggo. Apa? Getak. Getak yo ben. Asu. Rasa miso, kene miso wagu. Wah, ya wis ra maju. Ikhlas apa ora? Ikhlas. Nyanyi. Karo nangis ngono, ikhlas. Udus. Ayo geret wirangan kowe yo. Putar kowe yo. Mati kowe. Ora iso omong apa-apa saiki kowe Mas Wawati. Ayo sambato. Endi jare sumbarmu kowe Ratu Digdaya? Ayo. Susarmu aku patenono. Ora suwe meneh kowe bakal tak eksekusi mati. Ora suwe meneh kowe bakal tak kethok gulumu. Ora suwe meneh kowe bakal pateni, kowe bakal tak pateni. Wah! Gus Ndara Wrahatnala niku lho. Aku kadingaren bajek nea Ndara Utara rawuh mriki. Mbok didangu niku to, Den. Iya Kakang Semar tak kepareng aku bakal matu sartane ndangu apa kang dadi wigatine. Nggih pun dangu mawon Gus. Raden Sakrawuh ngandika kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya. Kedhi Wrahatnala tak tampa kowe ngaturke bekti kelawan aku ora wet pangestu kowe tampanana Wrahatnala. Inggih kula pundi go jimat paripe. Ndayanana ing kasantosan mugi tansah manggih wilujeng kesarasan bagas kewarasan wonten ing gesang kula Raden. Ya. Amin, mbok ngono to, Gus. Menenga cangkemmu. Nggih. Wonten menapa Raden Paduka rawuh wonten ing Taman Keputren. Wrahatnala wonten timbalan mangertiya. Pabaratan sing tumanduk sing lumadya ing kraton negara Wirata. Negara Wirata digepuk perang wakul baya mangap saka negara Trigarta wadya balane Prabu Susarma lan sartane direwangi dening Wadyabala Ngastina ya kuwi para Sata Kurawa sing dipandhegani dening Nata Prabu Duryudana kaliyan Nerpati Karna Basinengawangga. Lajeng paringipun kados pundi? Mula aku eneng kene bakal nyetake adhiku Tari supaya ora dadi boyongan anggone Wadyabala saka Trigarta lan Ngastina bedah negara ing Wirata. Wrahatnala
Remara mengos wamya ngambrang ati karonaning kaswase yananing marga malat kung tumiring sang gondo wastratmaja leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang wayah samangki kula aturi samapta ing gati sawega ing diri paduka mboten sah kewatos kula ingkang badhe majeng mapakaken kridanipun wadyabala saking negari ing Trigarta miwah saking negari Ngastina Raden. Ayo susah. Ya. Wani nyawisake kreta Kyai Garuda Yaksa sampun sakmangke kula aturi pitados kemawon kalih ingkang abdipun Ratnala. Ora edan kowe Ratnala. Ora edan iki ora saben-saben wong iso ngetokke kreta iki lah kok teko kowe lancang kowe ngetokke kreta Kyai Garuda Yaksa ki ora nampa dawuh saka aku kok kowe waton mangkat wae. Samangki menawi paduka kepengin supados negari ing Wirata mboten siyos bedah sakmangki panjenengan kula aturi manjing wonten ing pagedhengan kreta lire piye kula ingkang dados kusiripun ora edan aku ki satriya tok kon kaya ngene tok kon perang panjenengan menawi mekaten jirih getih wedi mati ning atasipun kula menika namung wong wandu ingkang pedamelan kula ladi kalian Gusti Ayu Tari kemawon kepengin majeng wonten ing pabaratan lajeng kenging menapa paduka ingkang satriya pideksa sekti kalintang jayaning perang kok mboten kersa sartanipun mboten wantun majeng wonten ing pabaratan panjenengan menika satriya ingkang kados pundi wah keedan iki aneh-aneh wae wis ora aku tak manjing pagedhongan kreta wae ora. Musnaglah ana wahananing rata sang Utara nalika semanten wis mandhekan dewa semanten ugi sang Ratnala trampil trengginas nggone olah lakuning rata saya maju lampahing rata nalika semanten saya cetha lakuning prajurit ingkang nedya nggepuk negara ing Wirata nalika semana tanggaping gati sang Utara prayitna dupi mulat gendera saking negari Ngastina brol kang riwih Amara Waryan saking sela selaning pelarapan saya ndrodhok sang Utara arsa mandhap saking kreta ing sedya arsa melajar parandene tanggap sang Ratnala arsa nyandhap mestakane linarak awani kagiat putra ing Wirata wau
Saya edan mulang sarak pakartimu kowe nracak karo Bendoro. Pok jambak rambutku pok geret sirahku nganti aku tiba saka wananing rata. Kowe iki abdi sing kepiye? Panjenengan menika kula mangertos panjenengan kala wau badhe melajar awit mangertosi kridaning mengsah. Panjenengan menika satriya nanging jirih getih wedi mati. Namung mangertosi kumlebeting panah cloroting jemparing paduka ajrih panjenengan menika satria ingkang kados pundi? Wah, edan ning kowe edan, kowe nracak, kowe kuwalat. Karo Bendoro kowe kok kaya ngono sampun. Sakmenika panjenengan ingkang dados kusiripun. Lah, saya edan to iki. Saya edan sampun kersa menapa mboten aku gelem nek nganti kowe iso ngalahke aku. Iya sampun. Menawi paduka mboten kersa dados kusiripun sak mangke menawi ngaten negari ing Wirata kelakon bedah. Ora medeni sangkepe. Kersa menapa mboten dados kusir. Langka ana bathange utara aku agi gelem dadi kusir. Samangke kula aturi nyobi dumateng kadigdayan kula Raden Utara. Edan kowe edan lah kok kowe iso teko ngajar iso ngalahke aku. Sampun kersa dados kusir menapa mboten ya Wratnala aku tak dadi kusire Wratnala. Edan kowe Wratnala. Jare arep tok
jak manjing palagan pabaratan lah kok kowe malah ngarahke aku kowe iki Google Map kepiye aturno kowe malah mblasokke aku iki ning wit gedhe iki wit randu Raden piye tiyang menawi badhe manjing ing pabaratan menika kedah nggadahi gaman utawi pusaka karepmu piye gandeng pusaka kula wonten sak pucuking wit randu alas menika oh reti aku kowe ngakon aku kon penekan jipuk ngono iya menawi kersa mbayar pira kowe menehi aku udut pirang slep nganti aku gelem munggah ning pucuking wit randu alas sampun kersa menapa mboten menawi mboten kersa kula badhe ngasuraken kridha panjenengan yo wah jan iki bocah ngrepoti Kancing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung sabaran katulumu kirmoyak bayik saking dias balewur iki apa kono selungsongan iki bareng tak angkat kropyak-kropyak swara wesi iki apa Ratno inggih menika pusaka kula iki dibuntel kain werna emas ngene iki nggone sapa iki gadhan kula mosok kowe banci kok ndek pusaka inggih lan niki pusaka kula wah ora percaya mboten pitados sumawi kula buka Raden iki pusaka inggih lho ono apik banget iki keris Majapahitan sajae sanes langkung sepuh malih wah edan kowe iso ndek pusaka iki pusakane sapa tartentu paduka mboten pangling kalian pusaka menika kusik aku ora pangling karo pusaka iki aku tau weruh iki pusaka iki nggone satriya lananging jagat lan suring bawana Arjuna iki nggone Arjuna lho kok iso ning tanganmu inggih kula dereng matur menawi kula menika abdi kinasih Raden Arjuna rumiyin tatkala Raden Arjuna taksih gesang lajeng badhe tilar donya kula dipun titipi pusaka menika wah bejo kemayangan kowe untung putuku Janaka ora nglelang kowe wong kere kok kowe wong kere ora bakal iso nuku inggih mboten sah ngembi lah iki pusakane Arjuna ana iki Arjunane ana ngendi sakmenika Raden Arjuna ugi wonten ngajengan paduka panjenengan nembe adu arep sak pejagong wonten ing dusun adu arep wonten ing desa sak pejagong dusun adu arep desa sak pejagong inggih kecamatan sak rembakan kecamatan barang inggih
pancen leres mekaten. RT-ne ngendi RT-ne? Mboten mawi. Wah, edan. Eneng ngendi Durung Arjuna? Eyang kula inggih kula Raden Arjuna. Wah, putuku kan. Rusuh kowe demung lho. Kaget aku ora aba tlutur ditluturi. Bareng kene aba tlutur. Oh, demunge muni tlutur apa? Watak ndase. Senengane marahe aduh nggih putuku Arjuna. Jebul kowe isih urip sampun Kanjeng Eyang. Kula suwun paduka saged njagi sedaya kawontenan menika. Ya aku percaya. Njur karepmu saiki kepiye? Paduka ingkang dados kusir kula ingkang ngolah kridaning rata. Ya Arjuna aku manut karepanmu nggih. Sampun Arjuna, kula pun Wratnala. Ya Kedhi Wratnala kangge tak kusiri manjing palagan. Jemparing tiba ning ngarepku. Kusik ora pangil iki jemparing. Wah, larak tenan ya. Ngger putu-putuku Pandhawa jebul kowe urip. Makmur mulya ning kene ya. Slamet to selawase urip ngger putu-putuku Pandhawa. Ana wong wedok liwat. Apa iki? Belok. Iki ora pangling jemparing. Oh, ya Arjuna. Slamet ta ya, Ngger, slamet ta. Pun bapa mangayu bagya ya, Ngger. Tekono jemparing sing ngenani mekuthaku untung udu sirahku. Wah edan. Ora pangling lakune jemparing Arjuna Yayi. Bagya slamet rahayu uripmu ana ing Prajawirata.
asmaning Jajalarat. Janaka Pandhawa isih wae urip. Tak enteni sukmu darmu. Balah. Kangka ngerti dhewe to. Kahanan Praja Wirata saiki tentrem. Yen ora merga saka nggone olah kridane ngaprang, ya kuwi anakku Siseta lan Utara ora bakal iso tentrem makmur. Dulun. Apa enek ratu-ratu sing iso sing anake iso ngayomi karo wong tuane? Apa enek liyane Praja ing Wirata? Inggih sinuwun. Kula nyuwun pangapunten estunipun. Saderengipun menawi kula dinanggep lepat, kula badhe matur estunipun ingkang saged angluwari panjenengan saking bandanipun Prabu Susarma menika nalika semanten inggih ingkang abdi paduka ing pejagalan pun jagal Bilawa. Lajeng ingkang saged ngunduraken Wadya Bala Kurawa lan ngawangga menika abdi paduka pun Wrehatnala. Ora blawanan ucamu. Saka ngarep wae ucapmu wis banget anggonmu nyenyamah ngasorake putra Wirata. Kowe ngece. Kowe padha karo ngece, kowe ora percaya, kowe ora ngandel yen to anakku, yen to putra Wirata sing wis kelakon ngundurke Wadyabala saka Trigarta lan Ngastina. Inggih. Nanging estunipun sedaya menika kula panci estu nyata sinuwun. Nyatane ning endi? Rikala semanten abdi paduka pun Balawa ingkang matek dayaning karosan nalika semanten paduka dipun bondo, dipun bandat, dipun seret mawi kreta dening Sang Prabu Susarma. Nalika semanten Balawa ingkang mejahi dumateng pun Prabu Susarma tumuli kula ingkang bopong paduka ngantos sak menika saged sehat seger waras. Omonganmu wis ora genah. Inggih. Nanging nyatanipun kados mekaten sinuwun. Ora, aku ora ngandel. Tetep anakku Seta lan Utara sing wis iso nentremke kahanan praja ing Wirata. Inggih, kula namung matur napa wontene. Senyatanipun sedaya menika kala wau sampun kalampah wonten ing praja ing Wirata. Ora. Wratnala anu Kangka. Banget nggonmu nyenyamah asmane putra Wirata. Cetha kowe ngelek-elek Prabu Durgandana. Kowe iki ming batur kok blawanan ucapmu sabet paidon mbuh dadimu. Sapa sing wis mbok sandang lan sing wis mbok lakoni nganti kahananmu kaya ngene? Salindri. Ora sah kok rungkepi. Ora sah mbok ayomi. Menungsa iki wong sing ora iso niteni kabecikan. Wis, ora sah kok rungkepi. Gah. Aku sengit nyawang kowe-kowe. Aku sengit nyawang raimu kabeh. Angka njaluka ngapura. Aku ora duwe dosa apa-apa. Aku mung omong apa anane. Nanging kahanaku dadi kaya ngene, Mbak Yu. Wah. Kaya ngene lelakonmu, Kangka.
merga ngegeki kajujuran tundhane matumpuk undung lelakonmu kangka kakangku. Wah, kaya ngene penandange anakmu Bapa Pandhu. Lilanana, aku sak sedulur tak nyusul kowe ana ing kawah Candradimukha. Wah. Oh. Jegegrek kaya tugu Sinungkarta Sang Prabu Maswapati sareng midhanget pasambating Sang Balawa temah kawedaring rati. Lah kok kowe nyebut asmane Suwargi putuku Pandhu? Yen ngono kowe putuku Barata Pandhawa. Wah, deston temen uripku. Picak timen penyawange Ratu Wirata mandheg ger putu-putuku mandheg ger. Yen to sing tak pilara mau putuku Puntadewa. Aduh nggih, aduh. Ora ngira yen to kowe anake putuku Pandhu. Aduh, waduh. Wah, Durgandura kakekku ya. Bejo aku iso nyembah kelawan kowe. Iya, Prakudara ya. Ono aja nangis. Ngene ora angger ketemu dulure nangis alal bialal sik. Bagong menengo cangkemmu. Wong lagi seneng terharu jaremu. Nggih sinuwun nggih. Pun iki nggih pun esuk pun padang gek pun ditancep kayon. Parsetane pun yang besok yen to tumapake parang gedhe Bratayuda. Bandane lan tenagane saka negara Wirata ngger putu-putuku Pandhu.